Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Sinatriya Farhan Pramudito, mahasiswa program studi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa warsa 2021 saking Rombel A. Ketundung kadung. Esok iku kaya padatan. Sakwise rampung tata dhahar, minten nuli umbah-umbah. Kumbahane ajeg saumbra. Lah ya priyayi sugih tur nduweni kalungguhan dhuwur, mula saben dina ganti ageman. Sing reget diklumrukake ngono bae. Minten minangka rewang utawa luwih trep diarani buruh sing digaji ing saben sasi, nduweni kewajiban ngumbah nganti tekan setrika. Pakaryan iku ditindakake ing saben dina sasat tanpa gotang. Suwene wis 2 taun kliwat. Wiwit dheweke isih umur 18 taun, prawan kencur, nganti saiki wis umur 20 taun ngancik diwasa. Arepa abot dikaya ngapa, pakaryan iku kudu ditandangi kanthi sabar lan telaten. Eling-eling dheweke mono mung drajating buruh. Pancen wis diniati anggone tekan kutha Surabaya kene iki mung arep golek buruhan. Ing desa asale sing manggon ning ereng-ereng pagunungan, kena diarani wis ora ana pegawean. Arep buruh tandur utawa derep ora ana sawah amba. Siji-sijine pakaryan kaya sing ditindakake tangga-tanggane yaiku golek rencek jati. Nuli didol kadidene kayu bakar. Nanging rencek iku cacahe winates. Yen renceke wis brindhil, suwe-suwe wani negor kayune. Lah iki sing mbebayani. Yen konangan mandor alas bisa cilaka. Mula minten pilih mlayu golek buruhan ning kene. Ning kutha Surabaya ngabdi marang kulawarga Handana ing lorong Profesor Dr. Mustopo. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.